Halo guys, kembali lagi bersama Plak Ngeplak saya Lita Karamai. Kali ini aku mau liburan ke kebun stroberi yang tepatnya di Fanling guys. Iki perjalananku menuju Fanling, yo wis tekan Fanling. Iki tempat kerjane mbakku yo guys yo. Iki aku lagi arepe golek exit A, lebih tepatnya exit A karo B kenek wis pokoke kuwi. Tapi mbakku ning kene, mbakku marani aku ning exit kene. Nah, iki aku metu goleki mbakku ndi mbakku ya. Happy New Year's. Ndi kancane? Sarapan lah yo. Lho, urung mari to? Tak kira lek wis Sarapan sama. Oh, alah. Nah, iku mau mbakku. Iki perjalanan saiki menuju golek sarapan sik ning McDonald. Biasa ya wis roti. Nah, iki aku ning kene ya ketemu koncone mbakku pisan. Iki sing topian jenenge Mbak April. Iki mbak iki demen banget karo K-pop rek. Terus iki karo Bu sopo ya kok aku lali jenenge. Wis pokoke iki moro-moro sarapan ae wis. Ya, seperti biasa sarapan karo ndopok ya, karo ngrungokne. Yes, ngono ki lah guys. Liburan ning kene iki ceritane iki mesti kayak saling curhat, kerjane piye, ngono-ngono kuwi wis biasa ngono kuwi. Mam dhisik ya cah, soale ning nggone kono kan adoh panggone ning desa. Terus ning kono ki aku gak ngerti ning kono ki ana warung apa gak yo. Dadi ya pokoke persiapan ae ning nggon ngene iki sarapan. Nah, iki wis mari sarapan, kayak tacap tipis-tipis ya toh. Ini iki wis biasa arek wedok, mari sarapan, mari mangan, li penilang ya ditambahi neh. Nah, iki perjalanan menuju ning Pasicam. Perjalanane rono ki numpak Siupa. Siupa ki kayak apa ya, guys? Minibus ngono ka lho, lek ning Indo, wis ono kae wis pokoke. Nah, kae ki panggone ki ning kono kae iki sing tak rekam kae ning kono kae wis wantri akeh kae. Akeh sing ngabe rono. Wis pokok ikuti terus ya perjalananku. Aja sampai di skip. Nah, iki stok ngene guys. Iki menuju kebun stroberi.
Pas pertama kali teko kene iki rasane koyo ning desa, bener-bener koyo ning Indonesia ngono lho guys, ade menuju Tegalan. Tapi BTW aja salpok karo ngomong kene ya. Nek ngomong kene iki ternyata tas iki teng grendel ngono iki wetengen nggawa. Soalnya ki apa ya, kan sing siji gak ada jaket, sing siji gak ada minuman ngono-ngono kuwi. Ya kayak aku ngene iki aku ki nggawa gendol tumbler sing isine 2000 mili lho. Iya. Kayak Tegalan aku, suaranya banyu kocak-kocak. Wing lewati Tegalan nih. Nah yo, suaranya banyu kocak-kocak ngantian. Beneran yang joning kono ning kono. Terus kita foto-fotoan. Panas nih ini. Dek Ciralu. Ciralu. Bu Ani, enggak dah. Kalau bisa tari loh. Musi aku ae lho. Apa? Apa? Saya pipi gitu. Kono tak apinya ping kono weh. Sebelah kono lho. Nah iki nih Indonesia duwe ngene iki, gawe yo. Apa yo nganu? Gelem urip, Gelem, iso. gelem. Dari sapa ora kebener. Stroberi ini putih iki. Ayo, jauh. Iki. Ayo, sampean milih sing rada putih. Masalahnya ngene iki urung matang. Ini piro Mbak semene? Engko kan dikilo. Oh, dikilo engko. Aku nggak bilang stroberi toh. Masa? Kok muni legi aku tuh muni ketut. Mbok aku sama ini tak kayak stroberi. Aku kok iya toh, aku ki yo stroberi rapati nganu Mbok ya. kan sering mangan wegah. Legi ora percaya aku wis gendeng kowe. Kowe kan wae keluargane bojo ngono stroberi kabeh. Oh, Tapi aku alah. muni enggak seneng. Heeh. Seneng kira aku dipaksa aku. Enak yo enak. Anggur kita ning anggur. Lah yo. Iki tomat. Tomat. Iki tomat cherry. Heeh. Lah kok diregani apa? Sawi ya. Sapa sing Lah Don. Bentuke. nyentok mangan lah kan ngicipi to. Lah iya maksudnya depan kene kan oleh toh. Sini kene lho. Yapin hậu to. Yapin hậu to. nhầm đến phun sạch à Đấy, mình đô đi thìn ngày chung đô đi cháu mới làm cái gì Anak yang wong gitu. không phải à chỉ tao phải chỉ à vì mình thạch bạc vai gì Bukan satu tempat toh. Wong iki gede. Beneran iki kene tok ngono jane. Wah bener. Nah iya abang-abang kae lho. Iki oleh dilewati gak sih kene iki? Jangan. Masa ora lho kan oleh. Dipijak-pijak. 嗰邊仲有喎，好似呢個意見嘅。 Aku pengen kejaring aku. Piye lek nganu di zoom. Diem loh. Heeh. Tapi elek gini gue. Ayo foto nang tengah-tengah sih. Video. Lho guys, Ngapa ora tak gawake lho? aja. Oh iya deh, heeh, diluk tak piye. Mereng nih ya. Nah, iki wis mari kok kebun stroberi lanjut neng kuil. Yo, lek ngarani mbakku ndek iki kuil tempat nggih syutingan apa Kerasakti ngono jarene iki. Iki njero kene iki akeh apa ya?
Oh ya, pokoknya tempat-tempat nganu lah tiga spot-spot foto ngono kae. Cara ngono kayak jaman-jaman dhisik ngono kalau lah aku mlebu rene iki rasane wis kayak beda ngono. Hawane iki wis beda mlebu rene iki sumpah. Bener-bener apa sing tak delok ning HP, sing ning layar HP ku mau sing biasa aku ndelok drama Cina ngono kan enek kayak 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 wong jaman dhisik nang Kalegasis. Ini ki wes aku ya Allah aku ki mlebu ning kene iki aku ngono kuwi. Nah, iki terus enek patung apa ya aku gak ngerti. Iki pokoknya lah patungnya gak ngerti jenenge. Mungkin kayak biksu-biksu ngono ki lho lah apa ya. Wis sore lek salah sebut. Iki jan aku ning kene mbah pokok gak niatan banget aku ki foto-foto ngono kuwi. Pokoke gak mood aku dina iku. Sumpah. Liane podo foto-foto kayak mbakku barang mau tak foto aku gak mood tak pake foto bahkan aku libur pun aku sing biasane macak iku gak macak guys ger tacap tipis-tipis ngene iki lho lah iki ger mek lipenan eyelineran terus maskaraan wis ger ngono tok soalnya emang aku gak mood dan iki pun aku asli gak niatan lho mrene iki aku ger pengen libur ning sareng omah Jawaku mbakku maksa ya wis lah melok lah pengen roh aku jane kok apa sih kebun stroberi jadi kan kayak apa ya orang tau roh ya sekalian lah pengen roh ngono lho iki menuju sing jarene kancane mbakku nganu jajan enak kayak kuping gajah tapi nek wijene sumpah enak tapi rasanya kayak lebih ke nganu sih keciput nah iki bakul iki nganu iki kongkon nyicipi baik banget pokoknya saurunge tuku dikon nyicipi terus marangno tuku meskipun gak tuku gak apa-apa mek nyicipi tok enak rasanya kok keciput nah iki moro-moro wis pulang ae sebabnya sore sekitar jam 3 lek gak salah ya buru-buru pulang ki sebabnya apa takutnya lek kesore niku gak ono apa siupa soalnya angel ngono dadi ki nek bis numpak bis ae wis ngene jenenge bis tingkat yo bis iki asline aku pengen ning dhuwur tapi mbake ngejak ning ngisor sebab engko lek mudhun malah kangelan go oke lah ning ngisor dadi ki aku nang kae pinggir jalan kayak travel di umpek-umpek nih. Bis menurut pisan. Ngadang nas ya nah iki. Perlu diuntung-untung lah. Iki moro-moro wis teko KFC ae ya medione enggak kelingan. Iki mulie maem ning KFC Fanling. Kayak mungkin tempatnya iki ke jejer ngono lho guys kayak McDonald karo KFC. Enggak sih lek jejer kayak sebelah apa ya adu pojok ngono lah intine. Ini aku maem kan aku pengen kapanan iki pengen maem kebab ngono lho kebab KFC iki kayak apa sih. Nah, akhirnya aku nyoba iki satu paket ki $50 isine kebab, kentang sama minumane apa iku jenenge? Pepsi ngono lah intine sampai minum kan. Ya lumayan sih rasane. Yes, umumnya kebab tapi seenakan kebab ning Indonesia sih ya lebih tepatnya Banyuwangi. Oleh ngombene Pepsi tapi tetep ngombene banyu putih. Ya iki ceritane mbakku mau tuku sing sak paket $250 ya setara lek duit Indo 500.000 wes iki digawe wong 5. Nah terus iki mampir sik ning anu Fusion ngeterne aku. Padahal sing bonjo mek wong sitok tapi sing ngeterne wong papat kabeh melok. Tapi sing dituku ki padahal mek sitok aku ki kepengen anu guys iku lho jajan Lays sing limited edition sing pedes iku lho pokoke aku ki golek-goleki gak ono.
Dan akhirnya munyer-munyer ning kene alhamdulillah nemu meskipun duduk sing bungkusan entuke sing apa iku sing toples bunder iku lho spring spring roll ngono-ngono kuwi lho lah apa kuwi jenenge ya ngono lah intine tapi ning kene gak tak sepil sebabnya kayak kesusu kan iki wis jam 5 kayak aku urung mulih ning Tayu wae kayak perjalanane omahe mbakku Vanling Tayu wae ku enek setengah hah? Ndih, oh iya aku mulih ya Kapan nek kesempatan libur bareng. Aku mau Tio kemarin gabung Tio ini. Bye bye. Bye bye. Loh, apa Pak De? Bye bye. Oke. Oke. Waktunya ya wes segini tok ae videoku ya guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Ben channelku ben tambah berkembang. Wis ngono tok. Bye bye.